Dari Aten. Padahal aku ngimpan wun pucuk ngaco dalam pucuk ingkang wakum ingkang aku separeng babar Sugroho kadetik wonten ingkang meniko pulau panjenengan kami dapat tempal manunggal kanti adi doro merci bukup utawi sadranan kanti ingkung dumo pamuci semacam sadar leluhur ingkang sampun sumari wonten pasarian mujizan meniko kanti manggis supo masuk. Selanjutnya pun mungkin kau lo ngaturakan bukeng rabu awi terlalu mungkin panjenan kami wonten adi doro kadranan wonten injang moniko. Selanjutnya pun ikun bunyi pangak somo bilik kulo cuman toko nilarakan sumpah supo ngatuk wonten ngatuk panjenan kami menunggu kamu ditutup kalau kadang panitia kurang sepatut dari akan hati soro tentang masih kelapa salaku. Terlalu kita menunggu tentang belum masakan terang teman yang hati soro tentang masih kelapa. Dibuko, pamuko, sambutan-sambutan, mausan tua, pelaksanaan mausan parita putih, lebih panitia. Cokot opo? Nggih. Aku rawuh kakung semono nunggu ingkang sawetara kinermatan. Bapak acara ingkang sepisan. Dipun menika pakumpo. Para milo sumangga acara mriki dipun. Wonten ingkang menika kita perwakani panti Tungo Sesarengan. Nggih. Akabung saha kabeh sakon. Sumpah kok hati jari mata lagi ngibun ibu niko sambutan samping bobo kepala dusun Sumatera bobo Wisarwanto kalau semangka akan Nuri Sewu Sumatera ibu kepala Bapak ibu lantas goyang yang kami rawuh wonten ing pelaksanaan pesarian kumuh di karya meniko seorang boleh bapak boleh ibu kenali tindak meniko dan tidak wajib di pelataran meniko yang nombi kaparina patungan nombi sakit menggumuti kita dengarkan tumuli ibu sebagai ibu suara kasut jadi saya tidak kurumat kurumat undang tak gerau undang keparen ratu ada di sana sisra mungkin dapat mengaturakan asal matulohi ibu berukatu waalaikumsalam mungkin kami lukinya dan kerohatan berbarokah dan kata tidak bagung dengan undang ibu ampun keparen ingkang wujud kesaratan kelonggaran kawidadan dumateng kula panjenengan warabung masyarakat dusun Gandangan saha sedaya utawi rawuh wonten pelataran dari menika sedaya nikmat sedaya kanugrahan kabagyan ingkang sampun kaparingaken dhateng kula panjenengan sedaya kula syukuri kanthi dua syukur kalimat syukur alhamdulillah rabbil alamin. Para sesepuh adalah para pinisepuh yang satu wani pamawas dalam lepeng itu sedangkan sang blokor mati tadi meniko pulau panjenengan ingkang tinggal meniko tasih dipun pari kesempatan tasih dipun paringi umur panjang ingkang barokah sehingga ingkang meniko sakit sareng-sareng tempal manunggal wani pulau panjenengan ingkang minongko dados generasi muda budaya budaya ini pun ingkang sae ingkang boten nyebal saing paugeran kita terasakan kita langsung ngaceng kita uri-uri sarengan amrih isa mangke nambahi
dayaning kekuatan, utai tambahing kekuatan, langkung-langkung seket rukun tumpakipun warga kandangan sak kukupan soho korawuh jangking sangat jujur dan tak meniko sampun kebang rawuh wani papan meniko jadi saat ini pun para bapak soho rawuh ingkang kang sahabat kurmati sedoyo ingkang kita asto wonten ing ingkang meniko minongko ujung syukuri pun pulau panjang soho dipun paikan kejahan dipun paik tambahin rezeki ingkang maneka warni saperangan dipun wai tambahin rezeki nyawujud menika dari makman jaran kali pulau panjenengan lan sanajan dipun ingkang boten saged pulau panjenengan sempat ingkang badan monggo pulau panjenengan ningkataken nambahi raos syukuripun raos matur nuwunipun raos tenengipun anggenipun kita tansah pergi datang Gusti Kang Agung miturut tapi dadosan keyakinan panjenengan tuang-tuang Polga to para rawuh para bapak para ibu ingkang tansah dihormati ingkang menika perlu kula ngaturi pirsa bilih dana dugi saged dipun wastani sepuh. Kula kinten namung mekaten para rawuh para bapak to para ibu adhedhik sedaya kali menika kula ngaturaken dhateng warga Mudo Umat Budut ingkang sewau sampun nyamektaaken menika papan kangge mapakaken sampah-sampah utawi regetan-regetan plastik-plastik yang sampun boten gunakaken mangke dipun lebetaken wonten ing kantong sampah kali kresek kresek ingkang sampun dipun samekaken dening kathah-kathah Mudo Umat Budut. Napa niki jadi tahu si ibu ini tak mangkin perlu pulau asur mentor mamam perlu tak beribun tak beribun atas soro merti sujud tapi lu bingat sujud nah ini pun itu daya ini pun kawin dengan rahmat yang of Allah ini tak mangkin dipun pasti dipun lajinakan sak damun kundur saking berisi saking warga kuda lumping utawi jaran kepang ini kok nopo KTKP Kudo Sarono Katyo Baswara ngene nggih anggo kabupaten iki dipedhongaken muga-muga saran kepang utawi sate kabung yang wonten ing kandangan Meranggen niki saged penyebab kuncoro bersinar utawi saged manfaati bisa gawe seneng-senenge panglipur warga masyarakat kudu wonten ing lalat dan temanggung ing sampeyan ngene nggih. Alangkah nyuwun mangke sak meniki bare kupun pentasaken boten kita namung wekdal sekedhik mulai saya rasa syukur isih nganyari badhongipun. Boten sak mangke sak pak dalipun salat Jumat ipun lajengaken menika wayang kulit ingkang sak mangke dipun lajeng ugi sedalu natas namung kula suwun sedayanipun kita dipun jagi piyambak-piyambak amin sedo menika saged lancar lancar menapa sing sedaya panjenengan saged kasembadan boten wonten alangan sekali menapa adat kula kita mekaten lan sinau semanten sedaya kekaripun anggen kula matur wiwit lekas ngantos dening pungkas kula nyuwun pangapunten ingkang sak tulus-tulusipun kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal dalah sasana kula aturaken dhateng kadang panata adicara nuwun lan matur nuwun. Aku mimpan nuwun atur dhumateng Bapak Kadhi ingkang sampun paring sambutan dhateng kula panjenengan sami. Kok ora iso metu kaya tomat. Para rawuh kakung semono putri ingkang satu padhet kinurmatan. Acara kalajengipun monggo. Kita sedaya kamataken ubrampi niat perlu kula panjenengan sami ingkang sampun kupun sampaken. Tanpa di kamangke tadi pun laksanakan wawasan doa yang sama sih keluar terakan Jumateng Bobo Sinduan semoga para bapak para ibu
sampaikan beberapa yang sambun sambun siapa kan? Ada map opo? Ben sel sih betul. Ini kita beli sih. Berampe sampun samento adicara dilanjutaken punika pausan doa dipun lajengaken punika wawasan panitia suci ingkang badhe dipun kuasaken dumateng Bapak Wariyoto ananging nyuwun pangapunten tak mbok pilih anggenipun kulon dari akan lampahing adi coro meniko kata kelepatan kata lentak lentun ngatur kalau pribadi nyun aku ngincin tamu suruh pengaksami kalau bukasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam om swastiastu namo buddhaya salam merahayu bekal kalau terakan mateng koko siluan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam kagem namo budaya. Semoga kulolan penjana joyo dan pun ngeraki tu pengagung seolah tak lebaran tak pengiring pun meniko niat peluni pun kulolan penjana joyo meniko menuju nyadran ye nyadran ini sarian kumusikar lanugi mudi leluhur
Leluhuripun menika Sibah Kyai Trubulan, Pak Kyai Trubulan sedaya. Leluhuripun kula lan Dyan Daya ingkang sampun kasareaken wonten sarian kemusikan menika. Lan ugi para sedherek ingkang saking sanes dusun menika dherek mudi leluhur nggih. Mugi sedaya leluhur ingkang sampun kasareaken wonten sarian kemusikan. Kugiyo dikantua papan ingkang saya, papan ingkang sekitu lan saketong mengadep wonten ngarsanipun gojo ingkang wagung lalu kugiyo sedaya pura leluhur maring orang wijeng dumateng sedaya masyarakat kipun kulolan panjangan sedaya mugiyo paring orang wijeng sak lajeng itu dan kugiyo mutan ingkai mong-mong ngomong saat mendalune kulolan yang sedaya pramila duduk deni dibun suwuni saben ngunjung dumateng sedaya rakyatipun kula lan sedaya lan dumateng Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang jaga saking dalune sedaya rakyatipun kula lan sedaya pramila dipunteni dibun suwuni saben ngunjung dumateng sedaya rakyatipun kula lan sedaya lan dumateng kaliranipun sedaya rakyatipun kula lan sedaya kanthi bapak kula pancen pitutan sedaya dipun peteni dibun suwuni saben ngunjung dumateng sedaya rakyatipun kula lan sedaya panjenengan leluhuripun kula lan sedaya luhur ingkang saged ingkang sepuh ingkang kehormatan sami boten kehormatan kemawon dados tunggal ngijinaken maringan wulijeng dumateng sedaya rakyatipun kula lan sedaya panjenengan sang lebetipun sarian mriki saha sanjangipun sarian mriki sami sang lebetipun dusun Kandhangan Mranggen saha sanjangipun dusun Kandhangan Mranggen pramila dipunteni dipun sumuni sabne urijang dumateng sedaya rakyatipun kula lan sedaya mugia angsala idine sedaya para leluhur lan dumateni sedaya Bapak Koso Ibu Pertiwi ingkang paring lantaran sandang pangan dumateng sedaya rakyatipun kula lan sedaya pramila dipun bekteni dipun sumuni sabne urijang dumateng sedaya rakyatipun kula lan sedaya lan ugi ngulujengi menika sedaya perangkat dusun Kandhangan mugia paring ana lancar pedamelanipun paring ana wulijeng sak lajengipun. Amin. Kangge mboten ingon-ingonipun kula lan sedaya paring ana wedi dadi paring ana wulijeng sak lajengipun angsa idin sedaya para leluhur. Amin. Kangge mboten tetanemanipun kula lan sedaya paring ana wedi dadi paring ana wuwuh paring ana wulijeng sak lajengipun paring ana angsa idina sedaya para leluhur. Kangjumatan ini sedaya maklum ingkang mapan wonten sang lebetipun sarian miliki saha sanjangipun sarian miliki maklum ingkang mapan wonten sang lebetipun dusun Kandhangan Mranggen saha sanjangipun dusun Kandhangan Mranggen mugia paring ana wilujeng dumateng sedaya masyarakatipun kula lan sedaya saking sedaya panjenengan sedaya masyarakatipun kula lan sedaya dipun dara kang dados bilaine kina kena sadang pangane ketutup benar-benar pekang dibun sejong kali ini kang dibun berdani menikol doyo namun mekaten gen kuwa ngelahiraken kirang langkung itu kuwa nyun pangapunten kuwa kiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam agar juga namo budaya medal doa kuwa serahkan Bapak Waryatomo. Sugeng Injang Sugiyotu Namo Budaya Namo Tassa Bhagavato Arahato Sama Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Sama Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Sama Sambuddhassa. Buddhang saranang kacami buddhiyampi, dhammang saranang kacami tadhyampi, sanghang saranang kacami. Wirata pisila wipulan nabang ahanca papata saman lebar ninyu ibu tita satu desa ewang cara jama tita adi watan di panini adi ibah mani wese sibde janda labu kusi nabin si pari wajati sabwa mewa bimadati natata hatinang bumi naratanang napadya ngacapi manita yudena sabka jitung dani nawak Tasmahi pandito poso sang pasang ataman tanu Bukti dame casang hija biru sadang nilisai Yudha macari kaina udaya udasa Yasa sada tata gati atala tepati kita
Silan saya sagalianan Arya Kandang Pasang Sutang Sang Kipas Satuya Sati Ujubutan Cada Senang Adalidu Titang Ahu Amuk Hantasa Ciritang Asmasa dan Tajlasa Pasada Damada Senang Ekawata Caam Hei Sampadam Punya Sampadam Sabi Dewa Numudantu Saba Sampati Ya Eta wata caam hei sabatang punya sampadang Sabi buta numudantu saba sampati sidiak Eta wata caam hei sabatang punya sampadang Sabi sata numudantu saba sampati sidiak Ida wonya tina hotung sukita hontunya tayu Ida wonya tina hotu sukita hontunya tayu Idawonya tinahotu sukita hotuna tayu Akasata capumata dewana kamaitika Unyantang anumudetwa jerang rakantu sedaya para leluhur Akasata capumata dewana kamaitika Unyantang anumudetwa jerang rakantu dusun kandangan Akasata capumata dewana kamaitika Unyantang anumudetwa jerang rakantu wosada Satu, satu, satu Kasmanten padha luwih. Mam. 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 Tenan pura kira-kira gue. Hai, tenan. Wah, tenan ora? Ai coba ja. Tidak, ada bubur yang berjelas. Ada itu, ada bubur yang mendoai pada dasi. Ada. Ada apa ni? Ngora, ngora, ngora kan? Akhirnya, kan dok kanan ini dok kanan itu bubur itu. Bukan tak itu dulu. Wis, ya wis. Ayo, hari ini. Hmm, anjung demi lah kok. Ayo dok beli lagi kok, berapa ni? Oh. Ini ada apa ni? Ini tuan. Kata ini juga. Ada ini mana? Belum? Belum. Ini ada apa? Orang. Berapa orang? Gas dok ke penumplak pecati kono Kuen nilane kan? Nggih.
Oh,